ya itu kan ya ribet. Ya kayak kowe lho misalnya kowe goblok, semulang ya goblok sono kiai yo hati-hati ku jarene hati-hati ku bagian sangka pinter ku yo kliru kowe. Mbah Mun nate cerita kulo, aku tau dilore wong ngaji kok guyon wae, ngaji ku ora usah guyon. Jare Mbah Mun jawabe lucu. Ngaji nak rapati, soalnya guyon piye roh kitab wis wedi. Dadi ngaji kok nganti guyon berarti nguasai medan apa? Kowe latihan nyupir iso guyon gak, Jo? Enak nyuper wis sawi. Faham? Berarti sing guyon beres sing guyon kira-kira mutu ndi? Kira-kira. Cara nguasai medane. Sing guyon. Nak nganggo ilmu iku. Lah tapi akhirnya jare pamun sing goblok lae mbok guyon bendarane pinter. Perkara kan apa? Ya repot. Kaya wong latihan omah-omah, pertama jamuk bojo atau dine ra karo. Nek wis suwi tenang ae. Gak ngefek apa? Gak ngefek. Bojone ngamuk wis turu. Ki nek dewek ngefek. Tinggal ngopi. Ini tanteni stroke ra stroke stroke. Gak wis ra ngefek. Ana wong jamuk bojone terus stroke. Zaman gak ana kan sing suwi-suwi. Nek ngantene anyar ya berobat tenan. Nah, ilmu itu kira-kira seperti itu. Konteks apa itu punya pengaruh besar. Nggih, konteks apa itu melane wong saleh iku kudu mbok dukung. Ora ngarah keliru wong saleh. Ya soal kadang kepleset yo manungsa, tapi wong saleh ora ngarah keliru. Mane Nabi nak muji wong saleh sundul langit. Misalnya ngaten, Nabi nate muji wong saleh sing nak guyu ku rodok uraan. Iku Nabi nyebut inna min khiyari ummati fi ma nabbaani al malaul a'la. Kulo napal hadis ini. Teng Ihya wonten teng Khilyatul Auliya wonten. Inna min khiyari ummati fi ma nabba'anil mala'ul a'la kauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Dadi sok mban umatku sing pilihan-pilihan sing top-top sing wali-wali nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Lah misale kula ngaji ini ndak entuk apa? Duwe ora penghormatan sing ngene paling dicucup diwolak-walik malah ngel-ngel wong. Tapi nak kita guyu kan malaikat ya seneng. Bahak iku ridho mbek mulang sunai Rasulullah. Seneng mulang kitab Sayyid Muhammad. Seneng. Misalnya aku ngaji semeneng. Jare sing ngaji ku kurang ongkos tapi. Tapi nek ketok ceria kan kowe ora mikir nasibku. Akhirnya ya ora mbok pikir tenang. Ya piye? Gak masalah ya. Wis keramat ora mikir ya ora masalah. Dadi kiai ku sing ceria ben santrine ora mikir apa. Lah misale ki kiai wis meneng astagfirullah, mugi-mugi kula selamat. Ngaji geng sedilu astagfirullah, mugi-mugi kula selamat. Jare santri sing biasa utang jatuh tempo tapi. Kan orang akan berpikir sesuai cara dia ngalami apa kan? Nek sing biasa damuk bojone berdamuk tapi kok mulai. Orang akan menafsirkan tapi nak kiai ini guyon ceria kan aman apa? Aman. Ya akhirnya nanti pikir tenan ya alhamdulillah. Dipikir pangeran. Terus mulane wong salat ya kudu seneng. Mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini salat. Salat ya kudu seneng. Kumpul Habib ya kudu seneng, kumpul kiai seneng. Jadi wong ben roh nak kumpul Habib barokah, kumpul kiai barokah. Ora yang kumpul kiai, kumpul Habib gak prospek, gak seneng. Nak kumpul wong sugih seneng. Ayo ya ribet. Mungkin kalau bukti no, kalau kumpul jenengan seneng gue ya, aku ya raro, prospek mupiye ya raro. Tapi Allah Ta'ala itu ngutus, kue nak kawal aku tenan, aku seneng bek kawal aku sing ngaji. Wa inna wa ta'ala yubahi bikum malaikat, ta pengerannya buang gak. Jadi makhluk kaya kue diduk-duk no pengeran yang malaikat. Malaikat kan gak tahu ngaji kue ayat asas ya. Gak tahu, belas etkon marah tahu, sudah tahu. Malaikat Israel pegane nyuwak putih nyawa. Malaikat malaikat serak kober menjogo neraka wis. Lah sing ngaji ya santri. Iku Allah Taala nak ngendikan delok umate Muhammad, umate kekasih kudu ngaji. Bakas napa Gusti? Bakas keagunganku. Bakas hukum-hukumku. Lah hebate napa Gusti? Iku ora roh aku. Kowe akeh tunggale nyembahku, kowe ora swarga neraka ora. Iku ora roh aku. Oleh semangat nyembahku koyok ngono dan ini anak roh akhirnya malaikat dilu emrkoti jadi jenenge inna wa yubahi bikum malaikat Allah bangga beku
delok ngomong sing njaluk swarga aku. Wahal ra'auni apa roh aku? Wahal ra'auni janna apa roh swarga? Mboten lho kondang ora roh wae. Semangat. Coba men pertanyaane muga-muga terus. Jek iku paham to ora mboten? Ora paham semangat iku. Ya ribet. Dadi terus ndok ngono ya ribet. Gak ning riwayat ra ono ngono. Tapi iku bagian dari keanehan. Lho koyo aku guyu paham kan normal. Sing ra paham yo. Iku yubahi bikum malaikat. Oh bangga malaikat. Pangeran bangga-bangga. Wong sugih guyu wajar kan? Pejabat guyu. Iki dhuwit ra duwe. Mulai ora disambut sing wedok ngwaji senenge ra karo. Alhamdulillah. Kok malaikat yo rodok ruwet, kadang-kadang malaikat yo rodok ruwet. Tapi mboten malaikat sing akabirul malaikat, sing malaikat biasa kadang yo ruwet. Sing mboten akabirul malaikat. Saya ulang lagi yang tidak akabirul malaikat yang kelas-kelasan ana papan atas. Hamalatul arsy malaikat papan terus bariku sapa-sapa. Ketuane malaikat Jibril. Sono malaikat awamul malaikat. Nah, awamul malaikat iki sing rodok drengki mbek kowe. Lha kula mboten guyon iki dewe Imam Qurtubi, malaikat sing awam iki sing protes ketika ataj alu fiha mayusitu fiha sikutima. Nak malaikat iku mboten Jibril, mboten Mikail sing takok iku awamul malaikat. Kok santri sing doyan duwe, sing ra jelas lha iku awamu santri. Ora aku, misalnya ana ngritik, santri saiki kelakuane ngene, iku ora aku ora mlebu, sing mlebu ya sing ngene-ngene ngono. Wah, saiki kiai saiki kedonyan iku aku ora mlebu, sing ngene-ngene iki. Dadi kabeh ku ana aturane, napa? Da ya wa iz qala rabbuka lil malaikati inni la to sing protes atas aliku hum awamul malaikah la akabiruhum iku malaikat awam. Gak mungkin iku Jibril. Malaikat Jibril dhewe tiga gak mungkin apa nggih keputusan mensomasi. Lu kan protes kan? Akhirnya Mbak Pangeran wow cara saiki digarap nih. Dites iki jenenge sapa? Ya ora roh ra tau kenal Hamdani dibedhek iki jenenge sapa iki? Ya ora roh kan iki mejobo iki kudus kan ora. Ditakoki Mbak Pangeran ambi uni bi asmai ya ora roh iki gojigang iki jenang kan ya ora roh malaikat. Lah ora tau mang jenang takoki iku jenenge opo ya ora iso. Akhirnya bareng ra iso ngakoni Gusti subhanaka la ilma lana illa. Manusa pinter, pegaweane ge jenang, pegaweane seneng duit, takoki opo duit, ngerti. Iku opo ATM wah. Wes pinter jar manusa bangsa ngono niku wis. Malaikat kan gak tau nyekel ATM, tak kok pangeran iki opo? Mboten kertas iki opo? Lah nak Mikail yo ngerti senajan ora nyekel kan dekne sing berurusan rezeki. Mboten iki mboten guyon, kulo tenan. Dadi sing protes iku awamul malaika. Lah iku juga sing protes misalnya ngaji ngene iki terus ana wong ora paham, golek Hamdani apa nake mlebu. Ah, mlebu ora paham mau golek ikan cane ra niat ngaji. Ketika Allah Ta'ala nggih maklumat, sing ngaji bar Jumatan ning damaran kei rahmat kabeh. Sing protes yo malaikat sing jenis iki. Inna fihim rajulan khata. Iku ana wong sing tukang salah Gusti. Rono iku ora niat ngaji golek kancane. Mosok keduman gak trimo. Lah iki ora kabirul malaikat tak jamin. Kabirul malaikat iku terpelajar maksudku iku oh rahmate pangeran jembar entuk ra laben. Dunya aku ora kalon guys pokoke walhasil iku. Los. Ribet. Tapi malaikat sing jenis iki ku protes. Nah, akhirnya bi Allah dijawab humul qaum la yasqa bihim jalisu. Gak tetep tok kabeh. Wong-wong ngaji ku kaum sing wong sing katut melok iku wis mesti entuk. Wis ah niate golek sandal lah. Maksudnya golek merek sing apik pe ditiru ora pe dicok. Cek suudzone. Mosok jare Gus Pak golek sandal apik nyolong sing muni apik nyolong iku sapa? Suudzur kok profesi. Tapi iku tetep lha ya malaikat ya ana sing jenis ngene iki. Komplen apa? Tenane Gusti mosok. Mosok-mosok wae. Lha iku ora akabirul malaika. Dadi sing protes. Enak dadi klorian kan tersiksa. Oh malaikat tu terkenali rawani pengiran ki ono malaikat umuni atas alu via iki malaikat jenis piye to jane. Berhubung kula ya kecelok wong alim yo tak goleki dan tersiksa tak goleki ning kitab-kitab. Akhirnya ketemu. Sampeyan kan gak tau tersiksa.
Wis tenang. Paling takok, iki kasih hati apa? Rusak, Quran kena sampean kumpacu. Orang tahu tersiksa makna langsung takok apa?